Kumandra Kumara menika putranipun sinten? Lesmanawati menika putranipun sinten? Ya ampun, kok omongane saya bengi saya ora to. Wis padha gerange kok dadak gegeran omong sing ora-ora. Ning nyatane kuwi ora setya karo Duryudana. Mboten setya ingkang kados pundi maknanipun sinuwun? Kowe kuwi wong kang dadi tandurane Pandhawa. Nadyanto kowe tresna karo aku ning kasetyanmu dudu kanggo Duryudana. Nganti dina iki Baratayuda wis kelakon. Perang gegempuran sedulur-sedulurmu akeh sing wis gugur madyaning palagan. Kurawa karipira? Hitungen. Kabeh Kurawa tumpes tapis tanpa tabet. Kabeh Kurawa wis padha entek. Kok kowe isih urip? Kowe nyambut gawe apa? Ayo Wangsulana. Wangsulana aja kriyap-kriyip. Duh, mutiar kowe. Ayo piye iki lakon apa iki? Nuwun inggih. Koko Prabu. Pramila wit seprika sepriki kula mboten magut ing ayuda. Estunipun kula nggadahi kewajiban, estunipun kula nggadahi pakaryan. Pakaryan mopo? Pakaryan mopo? Pakaryan kula menika ngreksa kayuwanan paduka Kanjeng Koko Prabu menawi wonten punapa-napa kula ingkang dados tetameng paduka Koko Prabu Drakapitana. Piye? Muni meneh. Balenana meneh. Kula menika minangka tetameng paduka Koko Prabu Duryudana. Dadi Duryudana kuwi nek ora dijaga menungsa kaya raimu kuwi ora slamet, ngono. Kartomarma. Aku wis ngerti karo gedhohanmu. Kowe kuwi wong jireh, getih, wedi mati. Aku ngerti apa sing mapan ana sajroning atimu. Malah kowe nggagek-nggagekne Kakangmu Duryudana iki ndang matiya, Kakangmu Duryudana ndang mudhara. Yen aku wis mati, kowe arep njaluk pangapura mundhuk-mundhuk dadi ratu ana negara Ngastina. Kowe didadekke ratu ben diwenehi pangapura kelawan para Pandhawa. Jalaran para Pandhawa iki sugih ing reh pangapura, sugih rasa welas-asih. Kartomarma wekasan dadi ratu. Selegrang-selegrang ning negara Ngastina. Ya apa ora? Ora kriyap-kriyip matamu. Ayo, Wangsulana. Padha wae Duryudana ki ngingu tumperingas mungsuh ana sajroning paturon Kartomarma. Yen pancen kaya ngono caramu, pedah apa? Pedah apa aku duwe sedulur kowe dapur ayo minggat. Minggat. Ora minggat kepruk paidon pecah dasmu ya Arman. Kumigun sing langit kelap-kelap katon lir kencanging alis risang maweh kehandrung. Sabarang kadul wugir moyak mayik. Nyuwun sewu nggih. Kula aturi nyiram tirtaning kesabaran. Awit paduka menika nek pun kadung nesu sapa-sapa diseneni, sapa-sapa dienggo sasaran. Jane keng rayipun Kartomarma niku mboten lepat, keng rayipun Kartomarma niku mboten luput.
wong nyatanipun Kang Rayi Kartomarma menika inggih njaga kawibawan Paduka. Menika ingkang mrentah inggih kula piyambak Kang Paman Patih Haryo Sengkuni. Ning nyatanipun Paduka kliru ing panampi. Paduka ndawahaken dedukan dhateng Kang Rayipun Kartomarma. Kula mangkel Paman. Kogel raos manah kawula. Nggih, kula nggih pun ngertos, nggih. Nyatanipun Senopati gedhe, agul kekuatan negara Ngastina. Babar pisan ora ana sing temonjo. Nyuwun sewu, nggih, nyuwun sewu. Senopati Paduka anak Angger Duryudana menika setunggal mbaka setunggal samya gugur wonten ing madyaning palagan menika wonten sababipun menapa Paman? Ngaten nggih. Kepeksa kula matur dhateng panjenengan sampun ngantos gerah ing penggalih. Sejatosipun negari Ngastina mriki sejatine wonten paribasan jati ketrusupan ruyung. Jati ketrusupan ruyung niku tegese wonten dom ingkang sumusup ing banyu. Wonten mata pitayaning mungsuh ingkang dipun lebetaken wonten ing praja Ngastina ingkang dipun lebetaken wonten ing pihakipun Paduka anak Angger Duryudana mriki. Ning panjenengan boten krasa, ning panjenengan boten kraos, nggih. Sinten Paman? Sinten ingkang Paduka kersakaken ngantos Paduka ngibarataken para Kurawa wonten dom ingkang sumusup banyu jati ketrusupan ruyung. Mata pitayane Pandhawa ingkang dipun lebetaken dhateng para Kurawa. Sinten Paman? Nah, niki sing anggen kula radi ewet anggenipun matur nggih. Kula aturi ngicali raos Durgama Sangga Runggi reguh Kang sarta kewu. Sinten Paman? Mangcok bloko kalih Duryudana. Saestu panjenengan niki mengke mboten gerah ing penggalih mboten. Saestu Paman. Nggih. Mekaten nggih. Mata pitayaning Pandhawa niku kasarira dening ingkang garwa piyambak. Nuwun inggih mboten asanes kejawi namung pun Banawati. Banawati nggih mengke riyin. Kenging menapa kok kula matur Banawati? Panjenengan mestine tanggap ing sasmita. Tata lair, tata gelar. Banawati niku tresna kaliyan Paduka, ning boten setya dumateng jengandika Angger Duryudana. Nalika saderengipun Kajatukrama, nalika saderengipun rabi kaliyan Paduka Angger Jakapitana, ingkang garwa pun Banawati menika sampun wonten sambung tresna kaliyan panengah Pandhawa pun Janaka inggih pun Arjuna. Jenengan boten nate semerep, jenengan boten nate ngertos. Yen tong ngantos ripalenggan sak mangke taksih wonten sambung tresna ing antarane ingkang garwa pun Banawati kaliyan panengah Pandhawa si Janaka. Awit saking gedene rasa tresna Paduka, awit saka gedene katresnan Paduka dumateng ingkang garwa, nyuwun sewu Paduka diapusi karo bojo Paduka piyambak. Merga nyuwun sewu kula menika sering ngertos, Sengkuni menika sering ngerti pun Banawati menika ninggalaken keputren negara Ngastina. Lah niku asline pethuk karo Janaka. Niku asline Kang garwa Banawati gendaan kalih Janaka. Asli niku. Wong kula niku ngertos nek semayanan, wong kula ngertos nek kencan angger kencan niku teng perapatan guyangan niku. Jenengan boten kersa, jenengan boten keras, mergo awit saka gedene rasa tresna Paduka dhateng pun Banawati. Asline sampeyan niku telek dibungkusi, mripate melek diapusi. Sampeyan diapusi ndak krasa.
Mila mboten nama mokal Kurawa entek, Kurawa tumpes tapis tanpa tabet. Merga wonten mata-mataning Pandhawa ingkang ditandur dan rombongane Kurawa iblis lanat. Nek ora digawe rame pisan eman-eman biayane. Ya. Angger anak angger Duryudana wis nesu karo Banowati. Bah, iki mengko bojo lanang karo bojo wedok do geger, mesti rame iki kok. Jal kaya ngopo badaring lakon. Angger ana perkara, angger ana gendro, angger ana kisruh kok sing disalahke Sengkuni. Banowati klegrang-klegreng gendakan karo Janaka ora tau salahke. Mangya darajating raja kapuryan masunya ruri rurah pangrehing ukara Sinuwun jimat pepunden kula. Kenging menapa paduka Kanjeng Sinuwun rawuh? Paduka Kanjeng Sinuwun rawuh wonten pesanggrahan benten kalian padatan. Sinuwun sumangga kula aturi paring dawuh. Menawi ta kula anandang lepat, monggo kula aturi nedahaken kalepatanipun pun Banowati. Sumangga sinuwun kula aturi lenggah ingkang prayogi sinuwun. Banowati. Wonten dawuh. Saiki aku bisa maca jroning atimu. Layak to layak jroning Baratayuda Jaya Binangun. Kurawa tiba apes. Cures, ludes lan keles. Jalaran Kurawa kelebon mata pitayaning Pandhawa. Jati ketulusupan ruyung dom sumusuwing banyu. Batobat. Sinuwun. Kula derek ndungkak ingkang dados dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Kenging menapa dene paduka Sinuwun ngendika ingkang kados mekaten? Banowati. Ora susah dadak kowe kumpi ora sah.
Dadak kowe ngapusi karo bojomu Duryudana. Panowati, kula wonten dawuh. Kowe kuwi tresna karo Duryudana. Ning nyatane kowe ora setya karo Jaka Pitana. Tobat. Sinuwun. Kenging menapa paduka sinuwun ngendika ingkang kados mekaten? Menawi kula boten tresna lan setya kaliyan paduka, kepedah menapa kula kaliyan paduka kok kagungan putra? Nek nyatane Banowati ora setya karo Duryudana, nyatane ya anak-anak. Kok gadahi turun? Lesmana Mandra Kumara menika putranipun sinten? Lesmana Wati menika putranipun sinten? Ya ampun, kok omongane saya bengi saya ora to. Wis padha gerange kok dadak gegeran omong sing ora-ora. Ning nyatane kuwi ora setya karo Duryudana. Mboten setya ingkang kados pundi maknanipun sinuwun? Kowe kuwi wong kang dadi tandurane Pandhawa. Nadyanto kowe tresna karo aku, ning kasetyanmu dudu kanggo Duryudana. Kasetyanmu kanggo Permadi. Kasetyanmu kanggo si Janaka. Ya ngono apa ora? Mula ora jeneng mokal yen to Prabu Duryudana kuwi asor yudane jalaran duwe bojo lelemeran kaya kowe. Tobat. Sinuwun. Badhe kados pundi Banowati niku putranipun Alendra? Paduka sinuwun ampun ngantos ngendika ingkang kados mekaten. Punika pangandikanipun lare alit. Sinuwun, kula menika mangertos paduka ngendika ingkang kados mekaten niku awit saking ucapipun Patih Sengkuni. Nanging paduka sinuwun boten gadahi adeg-adeg, paduka sinuwun boten gadahi jati diri. Cukup. Banowati cukup. Baru coba gagasan. Nadyanto Duryudana isih meger-meger urip. Nanging adikku padha entek kabeh. Sinuwun. Perkawis menang apa kalah menika bab perkawis jangkaning Gusti. Pejah gesanging manungsa menika boten amargi saking perang. Pejah gesanging manungsa menika gumantung wonten astanipun Gusti ingkang ngakarya jagat. Mati menika wajib sinuwun. Kenging menapa paduka menika ajrih pejah. Keneng apa kok Prabu Duryudana wedi mati? Nek wani urip ya kudu wedi ora wedi mati. Nek wani urip kudu sawega sak patine. Kula mangertos kok sinuwun, kula mangertos. Paduka mekaten menika awit nampi pangubupipun Patih Sengkuni. Patih Julik. Katresnan paduka menika boten kalian Banowati, katresnan paduka menika boten kalian garwa. Ning ingkang paduka tresnane niku sinten? Sing panjenengan tresnane niku Patih Sengkuni. Monggo kula aturi blaka suta kemawon. Ingkang saged muktekaken paduka, ingkang saged junjung kawibawan paduka. Menika sanes kula, menika sanes Banowati. Sanes kula sinuwun. Nanging abdi paduka kinasih ingkang minulya ing jagat wedhos Sengkuni menika to. Monggo paduka kula aturi enget, kula aturi eling. Aja nganti ndumuk lor kena kidul nabot nyilih tangan. Jujur kemawon, bloko kemawon. Prasaja kemawon. Paduka menika jireh getih wedi mati. Mboten kados kula, mboten kados Banowati. Nadyan kula menika wanita sinuwun, tinimbang gesang kula menika rinten dalu nampi dukanipun Sri Prabu Duryudana. Ing ngatasé Banowati dibotke Patih Sengkuni. Pedah menapa Banowati urip? Pedah napa kang garwa menika gesang. Lan ngoprek kula enteng pejah kula kemawon sinuwun. Banowati. Wes Banowati. Banowati, eling aja kaya ngono kuwi sing dadi pakartimu. Mboten sinuwun. Kula badhe suduk sarira. Pejah mboten menapa. Dirungokne tangga ora penak. Banowati. Aku karo kuwi wis anak-anak. Senadyan anakku wis mati siji.
Aja kaya mengkono sing dadi tumintak lan pakartimu. Elinga Barmawati. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Aku isih tresna karo Barmawati. Aku isih tresna karo kowe. Kula mboten pitados. Menawi paduka menika tresna kaliyan kula, paduka menika tresnane karo Sengkuni. Monggo, mrika kula aturi tresnani Sengkuni mrika. Wis. Aku sing luput. Aku sing kleru. Barmawati eling. Sepira sing dadi luputku sing gedhe pangapuramu. Wis aja ngagar-ngagar keris kaya ngono kuwi. Dibuang. Ngisin-ngisini. Satenane Duryudana isih tresnani kowe Barmawati. Aja kaya mengkono sing dadi pakartimu. Galak ulat kaditatit abarung kang pamulu alus manis maweh kung sembo dogeng adedeg mondorangkung agoreh pan dadya pantes malatkung Paman, ayo budal ana ngarsane Kanjeng Rama Prabu.
Langenira sang nar pakti lampah hiro alon kinarabak padaya yuwarna nira
Ya jagat ya dewa ya bathara yuwang suksma mangadi luweh payungana marang panjenenganing Sun Gendari. Gendari kula wonten pangandika ingkang adhawuh Kakang Dipati. Bojomu kuwi karo sing gawe urip Destarastra kuwi diganjar cacat nggon mripat. Tegese aku kuwi ora weruh marang padange jagat. Inggih. Mula pitakonku wangsulana Gendari. Sajake kok klesak-klesik ana ngabiyantaraning ngarsaning Dipati Destarastra kae sapa Gendari ingkang ripalungguhan iki ngadhep ana panjenenganing Sun. Kakang Dipati, iya. Ingkang abiyantara wonten ngarsanipun Kakang Dipati menika mboten wonten sanes. Inggih menika ingkang putra pambahyun utawi putra pembarep inggih menika pun Jaka Pitana utawi pun Duryudana. Duryudana Gendari lakar kados mekaten Kakang Dipati. Iya. Anak anungane Ndita. Duryudana, Jaka Pitana. Padha winantu ing reh karaharjan sak praptamu ana ngabyantarane pun Rama. Kurwadi. Lho nggih. Kanjeng Rama Dipati. Niskala sowan kula wonten boten wonten alangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Adipati Destarastra. Ya. Sungkem saka anak lanang tumrap Destarastra wis ndak tampa, ora liwat pangestune bapakmu wae Tampanana, Jaka Pitana. Nggih. Kula pundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah rah daging kayuwanan. Kejaba saka kuwi senadyan Destarastra kuwi diganjar karo Gusti kang murbeng dumadi ora weruh marang padange jagat, mripatku kuwi ora weruh marang padanging jagat raya. Ning saka wicaramu, saka nggonmu tledak-tledok ngucap sing beneh karo padatan, sajake ing ripalungguhan iki ana gembolane perkara sing dina iki bakal kok andharke kelawan bapakmu aku, Para Gage. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Eneng apa? Sajake kowe arep sambat karo bapakmu, Mara Gage, dina sak mengko aja ndadak nganggo kesuwen, matura. Matura marang pun Rama, Jaka Pitana. Anggo dari tias riwut ruwet dirawat bawadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi dan wandi binar di bloko kacurnan kang hambek